Chandra kang mino yuweng jagat raya Pati kakekku sakwise panjenengan lan kabeh para tamu satata pinarak lenggah para dadi Pratitresna wisudan anak lanang Gatot dadi ratu Pringgondani. Oh jagat dewa batur ya jagat mangestu ya nggih putuku aku durung Putu Prabu Kresna, Putu Prabu Puntadewa lan sedaya para lenggah. Nuwun sewu kula Matsapati minangka talang atur saking para warga ing Pringgondani pratilakaken bilih anak Werkudara kaliyan Arimbi Gatotkaca nedya kawisuda jumeneng ratu ing Pringgondani kanthi adhedhasar sepisan. Gatotkaca tedak turun Pringgondani, tedak turun Prabu Tremboko. Angka kalih prajanjen ing antawisipun Bratasena kaliyan para kadang braja tatkala sedanipun Prabu Arimba Ratu Pringgondani rumuhun dening Aryasena. Para kadang braja nenggih braja Denta, braja Musti, braja Mikalpa, braja Lamadhan lan Kalabendana ingkang amasrahaken praja Pringgondani dumateng Werkudara Wasana anak Werkudara kaliyan Arimbi ingkang katetepaken dados ratu Pringgondani. Angka 3 lelabetanipun Gatotkaca ingkang pranyata sampun murakabih mungguing bebrayan wiwit kahyangan ngantos Maracapada mliginipun ing jagat Pringgondani. Gatotkaca jumeneng Narendra awit pangestunipun para sepuh keluarga lan kawula sakukuban Pringgondani ingkang sampun golongaken swanten nyengkuyung dumateng Gatotkaca kanthi mekaten. Kula Matsapati ngengeti nimbangi sarta mutusi Gatotkaca kula wisuda dados ratu wonten ing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Harya Gatotkaca ya Prabu Kaca Negara. Sarujuk para lenggah ngene nyengkuyung sang Gatotkaca jumeneng nata. Bocah ora kaya ing andingkik saking Jawi lenggih sang Kalabendana. Kawis tinggal boten condong ing raos boten golong ing gatos muruk makantar-kantar kalaksane. Rumpat minggah wonten ing pendhapa landang sang Ketuka. Lakon piye? Wah, apa ae?
Kok Kresna lan ngandika Duh Yayi Prabu Hajiwo Wakudara Dinten kakangku piye sing ndok karepake iki kepiye to Di mestine kupingmu krungu mripatmu weruh yen anakmu diancam patine karo sing Brajadenta mau kabeh para lenggah padha miyos klebu garwamu ing atase sifat wadon si Arimbi cincing nang alun-alun lah kok kowe malah mung meneng jegrek kaya tugu ki karepmu piye seno aku wegah melu cawe-cawe iki perkarane wong Pringgondani dudu perkarane Werkudara lho Gatotkaca kuwi lak anakmu ya gene kowe ora ngayomi karo anak lanang kanthi lakon iki wong Pringgondani bisa ngukur sepira to kepinterane Gatot anggone ngrampungke perkara yen pancen Gatot bisa ngrampungi gawe tekse wis trep yen